Aqidatul Wahmi sapa sing gawe keturunane Kanjeng Nabi? Cilik kitabe ning gedhe berkah. Teng pondoke Mbah kula angger bar magrib mesti diwaca. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi da'imil ihsani. Niki jenenge nadzoman Aqidatul Awam. Sapa sing gawe? Ahmadul Marzuki mayantami lisodikil Masduki sing ngarang jenenge Mbah Imam Marzuki. Sapa turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kiai Jawa niru, Kiai Jawa nggih wonten sing jenenge Mbah Kiai Marzuki Lerboyo. Mergo sing niru gawe Aqidatul Awam jenenge Mbah Sayyid Ahmad Almar Marzuki. Jadi kiai tenan iku tandane nek seneng habaib. Kono kiai gak seneng habaib iku dudu kiai. Pasti. Piye saiki niki? Mulane ahlu baitil Mustofa tuhurihum amanul ardi fadakin syubbihu bil anjumi zuhuri mislama qad jaa fi sunani ya rasulallah salamun alaik ya rafi asyani wa daraji atfatayyaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Niki kita melai azaman Aqidatul Awam tauhid diji ning gone pondok sak Jawa. Kudu wong tau ngaji kapan tauhid ngaji Aqidatul Awam, ngerti sifat wajibe Allah iku pira, sifat mustahile pira, garwane Kanjeng Nabi. Sing penting-penting kabeh niki disebut dengan nazoman Aqidatul Awam. Sopo sing gawe? Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Terus fakih nggih sami Sayyid malih. Mulane kok iso kaya ngono apik-apikane Sayyid mergo pancen turunane Kanjeng Nabi. Ora iso apik kok iso kaya ngono atine. Mulane innama yuridullah liyudhiba ankumur ridza ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Banget bersih atine. Wong kok iso apikane karo wong kaya umpama mate keliru kaya apa wis syafaati li ahli kabair. Dosa gedhe tetep tak syafaati. Kowe beli ngono kaya apa? Kowe moro aku gak tarah tak tutup. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal kaprahe wong nek roh wong beling wis bleng bleng senang mireh. Bener apa mboten niku? Senang mireh. Lan kasih niku banget tapi aneh. Sampai Gusti Allah dawuh fala'allaka bakhi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal haditsi asafa. Dawuh malih Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum temen teko nabi rasulun min anfusikum teko awakmu azizun alaihi ma'anitum. Kanjeng Nabi ku disifati kali Allah azizun alaihi ma'anitum. Nek awakmu sampe rekoso Kanjeng Nabi susah. Jadi Kanjeng Nabi ku azizun alaihi ma'anitum moh nek wong ku angel-angel. Wong ku senengane karo Kanjeng Nabi digawe gam gampang. Ngene kowe gak iso ngene ya ngono, kowe gak iso ngono ya ngene. Kanjeng Nabi gak nutup, kowe keliru apa wae, tetep kowe maca selawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kowe piye wae maro aku tetep oleh. Kowe masih nakal kaya apa, ora dosa maca sallallahu ala Muhammad. Ora dosa maca Allahumma shalli ala Muhammad. Bagaimanapun umat tidak dilarang mencintai Kanjeng Nabi karena yang paling bisa mensyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing gelem ngurusi jenengan kabeh ing akhirat paling nemen paling sayang kali jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Azizun alaihi ma
anitum. Nek sampai awakmu kangelan kanjeng Nabi ku susah. Dadi kanjeng Nabi ku senengane moh wong iku angel-angel. Lha wau kula matur, yuhibbus surur, seneng bahagia. Kanjeng Nabi seneng bahagia. Harisun alaikum banget ngungsengi karo awakmu. Banget sayangi, banget perhati banget perhatian. Allahumma shalli ala Muhammad. Banget perhatiane kanjeng Nabi. Harisun alaikum bil mukminina raufur rahim. Mulane kapan wong maca laqad ja'akum sing apik didemek dodone sing kiwa. Niku. Kula bapak kula Syekh Muhammad ngaten. Kula maca laqad ja'akum ku ben urusane gampang, ben dodone gak sesek, ben gak bingungan. Mergo dodo sing kiwa iki panggonane ati. Mulane ati ku ning gone ndiki. Ning gone ndiki wong mulane wah dadaku kok sesek sing didemek ndike. Gitu nggih, mergo iki panggonane napa ati. Mulane diwacana laqad ja'akum digandeng karo alam nasroh laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak. Wong kapan jembar dadane mergo gak kakean dosa. Mulane wong kapan dosa mesti bingung. Ora ana apa-apa kok bingung mergo dosa. Wong kapan bingung ku kok dosa. Lan ana wong kok bingung karepe dhewe, kakean dosa. Alam nasrah laka sadr. Lan wong kapan gak kakean dosa, seneng bungah, atine jembar. Alam nasrah laka sadr. Wa wada'na 'anka wizrak allazi anqadha dhahrak. Dosa iku lho jajal. Yo ndadekno dodomu sesek, yo ndadekno gegerem abot. Mulane wong kapan dosa, iku salat abote ra karuan. Bareng wong amin ngrasani tok ana kene. Amin wedoan wae abot nglakoni tahajud mergo wis kadung kakean dosa. Allazi anqadha dhahra. Kapan wong gak dosa, warafa'na laka dzikrak, diangkat derajate karo Allah. Wong kapan ngempet ora dosa, warafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusra. Kapan ono angel, ono gampang, akeh gampange. Mulane angel karo gampang, akeh ndi? Akeh gampange. Enak karo ora, akeh ndi? Akeh enake. Ning wong senengane eling-eling ora enak. Mulane Gusti Allah dawuh. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Dari Allah, fadhkuru ala Allah. Awakmu kabeh sing eling karo nikmate Allah ben awakmu bahagia. Mulane wong kula matur kanjeng Nabi remen bahagia. Lah piye saiki carane bahagia? Fadhkuru ala Allah. Nek dikeki nikmat Gusti Allah dieling. Tiga nikmat Gusti Allah dieling, eling. Alhamdulillah cah iso sehat, iso ambekan penak, duwe omah, duwe sepeda, dane ora nduwe omah turu ning ratan, loro kabeh alhamdulillah duwe bojo, wenak karo duwe anak, ngambung anak yo oleh ganjaran, ngambung bojo yo oleh ganjaran, ora klontang, klantung alhamdulillah. Jadi nikmate Gusti Allah iki mbok eling-eling, mesti bahagia. Jadi kunci kebahagiaan adalah mengingat nikmat Allah. Jadi nikmate Allah iki eling-eling. Dawe Allah, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wong kuncine bahagia ngiling-eling nikmate Gusti Allah. Nek wis eling-eling nikmate Allah ben iso syukur tenan. Wala tamud dan na'ai naika. Dawe Allah ilama matak nabi. Dawe Allah wala tamud dan na'ai naika. Meripatmu ojok dawa-dawa. Meripatmu ojok dawa-dawa. Ilama matak nabi. Delok enak-enak wong ojok. Awakmu muni, awakmu kurang enak. Itu mergo delok enak wong. Kemuni bujum kurang ayu. Mergo kakean delok bujune. Jajan lek mbok sing mbok delok bojomu ayo penak. Kakean delok macem, mangku bojone wong kok mbok simpen fotone iku piye goblok kok mbok terus. Yo serangira penak kowe iki. Mulane wala tamuddana ainaika. Mripatmu aja dawa-dawa.
Delok yo delok, ojo nemen, nemen. Kayak nyupir gak delok nabrak. Gitu oke. Okay? Mulane delok, piye delok lewat ana wong wedok delok gak apa-apa. Wong nek merem nabrak niki. Sing ora oleh iku delok terus. Sing mari teng iku ora kok deloke ping pisan. Delok mbok delok yo repot. Gitu oke. Okay? Mulane wala tamuddanna ainaika. Dawuh Allah mripatmu ojo dawa-dawa ilama mata nabi. Ning gone enake wong awakmu enak duwe mobil alhamdulillah. Kemuni mobilmu ora patek enak mergo delok mobile u. Apa sing ngono iku nikmati? Tidak akan bisa menikmati orang yang selalu membanding-bandingkan dengan orang lain. Berarti kamu dikai iku nikmati karena hidup itu bukan sekedar harta, tapi hidup itu kebahagiaan. Jadi sing penting bahagia. Allahumma shalli ala Muhammad. Di samping bahagia iku seneng, ya nyenengno Kanjeng Nabi. Pangeran iku ora seneng nek ana wong bingung. Wong kok bingung? Bingung. Lah bingung ya teko awake dhewe. Aja bingung, bingung sing bahagia. Bahagia delok bojo, delok anak, delok wis duwe omah. Alhamdulillah biyen ora nduwe omah, saiki nduwe omah. Biyen ngene saiki alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tutur Kanjeng Nabi niku mboten berarti awakmu iku karo Kanjeng Nabi diwarai urip ora berat-berat. Kanjeng Nabi niku mau anar rahmatul muhta, yuhibbus surur, seneng bahagia. Mulane gak berat-berat. Kanjeng Nabi ku gak tau berat-berat. Kula matur nih. Gusti Allah pun nggih ngoten. Gusti Allah khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab. Dawe Gusti Allah, he menungso kabeh, awakmu kabeh iki tak gawe kanggo ibadah. Awakmu salat, sing wajib ku awakmu salat. Sing wajib ku awakmu wayahe poso, gelem selawatan iki sing wajib. Ojo kakehan dolanan. Wa dhamintu laka rizqak, rezekimu wis tak tanggung. Fala tat'ab, ora usah kesel, ora usah kesel. Kesel wayahe turu ya, turu. Ojo mikir nemen. Niku Gusti Allah. Mergo awakmu besok gak ditakoki duwemu sugihmu sugih sakpitere gak awakmu iku sing dikongkon Gusti Allah ngibadah. Dadi sugih iku gak wajib, sing wajib iku salat lan liyane niki. Niku Allah. Kanjeng Nabi piyambak nggih marahi urip jajal niki. Kanjeng Nabi dawuh man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi badani indahu qutu yaumih faka'annama hizat alaihi dunya bihadafiriha. Niki dawuh Kanjeng Nabi marai urip awakmu iku yo. Dawuh Kanjeng Nabi awakmu iku yo urip ning donya iki angger siji aminan fi sirbi ayem. Siji napa? Siji napa? Ayem. Urip ning donya iku dawuh Kanjeng Nabi, kapan siji awakmu ayem, loro sehat, telu iso mangan, wis kaya duwe donya saisine. Kanjeng Nabi. Karena donya saisine iso mbok nikmati, iku nek telu iki jajal. Rungokno niki. Siji awakmu iso nikmati donya. Ngerti duwe bojo ayu iku iso menikmati enak siji nek ayem. Uangku nek ora ayem, kok gawe anak demek bojo wae aras mergo bi bingung. Mulane sing penting aminan fi sirbi ayem. Sirbi ku maknane lingkungane, daerahe. Wong iku masih yo sugih kok taruh tanggane musuhan kabeh karo bojone musuhan kabeh. Ijeh diuber-uber polisi pisan. Wes, duwe-duwe akeh kaya apa ora ngara iso turu. Bener apa mboten, Pak? Dhe bojo ayo kaya ora iso menikmati. Wong bingung. Mulane urip iku sing penting sing penting napa? Ayem. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena menikmati apapun ku kuncine ayem. Wong ku iso turu enak nek ayem. Lah wong kapan kurang turu lara. Mulane nikmat gedhe termasuk iku turu. Dawuh Allah, "Waja'alna naumakum subata."
Kowe tak kei turu ben istirahat. Mergo istirahat iku turu. Wong kapan ora iso turu melek-melek suwe-suwe meriyang awake. Mergo kurang bareng didekekne dokter disuntik. Disuntik melek napa turu? Suwe-suwe bareng disuntik, melek napa turu? Turu. Mergo nek wis iso turu sehat. Mergo istirahat sing tenan iku turu, mulane dari Allah waja'alna naumakum subata. Kowe tak kei turu ben iso istirahat. Mulane wong kok melek terus sampai 10 dino edan kowe. Edan apa mboten? Edan. Ora usah 10 dino, 3 dino melek terus. Edan. Kudu turu. Mulane itu, mulane wong kapan bar kumpul bojo turu. Mergo wis ayem, bener apa mboten lur ngono. Allahumma shalli ala Muhammad wa ja'alna naumakum subata. Iki nritakno nikmate Allah delok ta ana enak jenenge nikmat turu. Wong kune ora turu kok lara. Alhamdulillah ana turu. Wong upamane gak digawe turu karo pangeran uteke kon slet. Utek bukan mikir terus edan wis. Mergo mikir ter alhamdulillah saiki digawe napa turu. Niku Allah. Mulane wau urip Kanjeng Nabi marai niki. Man asbaha aminan fi sirbi. Awakmu iku ya urip siji sing penting ayem. Kowe golek donya kaya apa wae aja sampe dadekno gak ayem. Wis sai-saisane iso sing ayem aja kok bingunge wong. Wis mung kowe wong tani cilik wae kabeh mbok gadekno kabeh. Mbok lebokno bang kabeh ajur kowe ya. Acur, acur. Ora diitung-itung ngamen diutang no kabeh. Ya ora iso ayem bi bingung. Mulane kerja golek donya, golek donya ning aja ninggal. Aja sampe ngilangno kaayeman. Sampe cukup dhuwit sing ora-ora. Maling kono kene naudzubillah min dzalik. Siji. Loro mu'afan fi badani sehat. Uang itu lho iso ngitung duit enak. Gelem ngitung duit iku nek sehat. Nek wis lara ngitung aras. Aras. Bener apa mboten, Pak? Roh wong ayu wong kaya apa? Walah. Wis ora kudu. Ora kudu mergo lara. Bener apa mboten, Pak? Numpak mobil api wong kaya apa? Wis aras-aras. Wong lara. Nomor loro. Mulane urip nomor loro sing penting apa? Sehat. Mulane awakmu golek dhuwit ya golek dhuwit, aja sampe dadekno lara. Wayahe istirahat, istirahat. Wayahe turu turu aja golek. Terus keku nek lara, percuma ulam nyambut gawe. Wes gebu-gebu gak ono istirahat. Gebut-gebutan sampe sirah sikil-sikil sirah. Gebut terus wae. Lara. Lem ape opo mangan ora enak bojo ayu ya wis ora enak piye wong wis ora iso disenengane bener napa mboten iki mari nomor loro napa sehat Allahumma shalli ala Muhammad nyuwun kanjeng Nabi nek ngono nomor 3 kanjeng Nabi marai iso mangan nomor 3 napa indahu qutu yaumi wong uripku penting iso mangan dadi kene nyambut gawe anggere wis cukup mangan ya wis. Mergo wong ya wis ning nek gampang tampa. Mergo wong kapan dibuka rezeki karo Gusti Allah terusno wong gampang. Wong dibuka terusno. Dadi kiai ya kudu gelem. Dadi dukun ya kudu gelem. Wong wis dadi alhamdulillah. Ora usah usrah doyan kabeh aku cukup. Wah, ora pengalaman iki sing. Aindahu qutu yaumi. Dadi nomor 3 napa? Sementing iso mangan, mergo wong wis ora mati nek mangan. Kowe duwe dhuwit akeh kaya apa nek ora mangan, mah? Bener apa mboten, Pak? Ning masih ora duwe dhuwit kok mangan. Urip jenengan. Wong anggere mangan mesti urip molane awak mojo ngoyo-ngoyo dawuh Kanjeng Nabi penting iso mangan. Wong dene dibuka karo Gusti Allah akeh. Alhamdulillah. Penting mangan, wis iso mangan aja sampe melarat, aja sampe kaliwen. Mergawe kok blas gak duwe ojok.
kudu yono, sing penting cukup mah mangan. Nek digawe pangeran, tokone akeh terusno alhamdulillah. Iso dadi ngene alhamdulillah. Mergo niku nek dibuka pangeran terusno, barang kapan dibuka pangeran terusno, aja mbok tutup. Wong dibuka karo Gusti Allah. Ana santri teko terusno. Mulane kula ningali mbah kula ngantos sepuh tetep pengaosan. Ngantos sepuh tetep nampa santri. Wong gampang. Wongku kapan gampang diterusno. Wong gampang. Mergo ngalamate diridhoi pangeranku nek gampang. Nek angel yo leren. Tapi dadi kiai angel yo leren. Jenenge. Pancen angel baru buka toko kok gampang yo wis buka toko mulang yo sak tutuke murite loro telu yo yo wis ora sangoyo ngoyo gawe renoren. Kok gampang terusno. Alhamdulillah. Iku Allah ngaten. Bon, dadi kanjeng Nabi marai. Urip iku semene telu. Siji napa? Ayem. Loro napa? Sehat. Telu iso. Nah, nek awakmu wis telu iki, awakmu koyo duwe donya sai sine. Wis ora bingung, wis penak. Nging iso sugih nemen alhamdulillah, ora yo yo wis wong ora mati wae. Wong wis iso. Mangan. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Niki Kanjeng Nabi. Mila karo garwane ya seneng, karo putrane, karo putune ya seneng. Dadi ora oleh wong ku meden-medeni wong. Dadi sing seneng. La yahillu lil mu'minin ayyurawwi'a mu'minan. Wong ku ora oleh meden-medeni liyane. Kok jundi anak, mungkin mangan dhewe kaliren kok di anak bejak bongkok bareng-bareng tapi guneman kok ngono gitu nggih. Ora oleh sing bahagia. Wal fa'lal hasan. Kanjeng Nabi remen optimis. Mbok bongkok kabeh bakale wong aja muni ngono. Ana Gusti Allah. Dadi gak usah duwe bayangan sing ora ora. Allahumma shalli ala Muhammad. Lan nikmatul. Terus Kanjeng Nabi sumber berkah. Madinah asale nggon penyakit sampai wong Quraisy iku ora marani Kanjeng Nabi moro Madinah mergo kira-kira paling Muhammad iki lara bakale. Ora, malah Kanjeng Nabi niku luar biasa berkah. Sampai penyakit ning gone Yasrib ilang kabeh. Mulane Yasrib digenti jenenge napa Madinah. Mergo Kanjeng Nabi iki sumber berkah, sumber kesehatan. Mulane wedari jaksa ben penyakite ilang, ben kemaksiatane ilang, maca selawat Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi lantaran selawatan dalu iki maksiat minggat kabeh. Penyakit minggat kabeh. Kesusahan minggat kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku Kanjeng Nabi. Jadi Madinah sing asale ngono dadi kota paling berkah. Sampai sampean kabeh pengin mara Madinah. Leres napa mboten? Mugi-mugi saged teng Madinah sedaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi sumber atine jenengan pengin diilangi penyakite atine. Hatimu sering eling Kanjeng Nabi. Sering maca selawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben penyakit-penyakit ilang. Penyakit ora nriman. Mergo wong saiki ku sing penyakite sing akeh ku ora nriman. Nek dhuwit akeh saiki timbang biyen. Ning wong biyen kok ora ngamuk-ngamuk, mergo nriman. Saiki wis do ndek dhuwit, ora tau dinikmati amen ditang-itung karo ngomak. Ngamuk kuwi ku mangan mung 20.000 wae, kok kakean cang kempurang. Ape mbok ngopo? Oh mbok itang itung. Wong dhuwit ku penting mbok nikmati, ora kok mbok itang itung. Dinikmati. Niki jalan. Jadi mulane alamate zuhud iku nriman. Jadi zuhud iku nriman. Dadi ora kok ora ndek dhuwit zuhud iku. Zuhud iku nriman. Lah wong sakniki niku wis enak. Ning kurang nriman. Kurang nriman. Biyen niku mangan ora pati ana lawohe. Saiki lawoh wis pirang-pirang ning kok sambat kurang kurang nriman. Biyen iso lawuh tempe wis enak, saiki iwak pitik wis biasa. Bener apa mboten, Bu? Kula cilik nggih ngoten ngrasakno. Lawuh iku mok sambel tok. Sega karo napa? Sambel iku wis enake ra karuan. Saiki masyaallah ndok wae darane ora
lawo jaluk ngene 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 saking enake. Lho kok isih sambat? Mergo kurang riman. Lah ben riman iki piye? Maca selawat seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben duwe sifat sing apik, ben duwe sifat-sifat sing apik ketularan sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lan dunganipun bapak kula dunganipun Syekh Muhammad, Allahumma ghris fi qulubina mahabbata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waj'al hubbahu ahla fi qulubina minal ma'il barid fi shiddatil 'athash. Ya Allah, jenengan tandur teng ati kula seneng teng kene Kanjeng Nabi. Atine kula niki jenengan tanduri seneng Kanjeng Nabi. Ampun jenengan tanduri seneng dhuwit. Ampun jenengan tanduri seneng wedoan. Mergo seneng niku nek nemen iku bingungno. Ana wong kapan seneng wedok nemen jenenge edan we wedoan. Seneng dhuwit karena menen jenenge kedunya. Seneng pangkat karena menen jenenge edan pangkat. Bener apa mboten niki? Mulane di apa disebut ning gone tiba-tiba iki. Okay. Salatullahi malahat kawakib ala ahmad khairi marrakiban najaib hada hadis surah bismil habaib fahazza syukru a'tafar rakaib fada' jadba zimami wala tasuqha faqaidu syauqiha lilhayi jadib fahim tarabang kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kadhib. Piye maknane hada hadis surah bismil habaib? Kapan ana unta ditumpaki sing numpak ape mara Madinah muni sallallahu alaihi wa Muhammad untane fahazza suku untane langsung mendem langsung apa mendem maknane piye? Unta iku mestine mlakune timi wong unta bareng disebut asmane Kanjeng Nabi fahazza syukru blayu saking kangene ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi fahazza syukru mendem wis mergo seneng wong nek seneng pancen mendem maknane ora sadar eling terus wae mergo wis senenge nem Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane kapan sampean seneng Kanjeng Nabi nemen jam 12 selawatan ora krasa. Muga-muga seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya niki. Mulane wong dari jam sampe apik jam pinten iki? Lho, 11:30 ora krasa. Alhamdulillah seneng Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Fa hazza syukru a'dha farraqa'i. Mendem mergo seneng Kanjeng Nabi. Ontone gila sira karo. Fadajad bazimami wala tasuka barno ora usah mbok cekeli nemen-nemen ontane wala tasuka ora usah sambuk giring ora usah mbok cekeli ora usah mbok giring nemen-nemen faqaidu syauqiha lil hayy jadid iku mono ontane wis rindune wis nemen mlayu wis nemen rego saking senenge wong kapan seneng ora sa sadar wis seneng ora karuan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahim taraban kama hamat. Mulane awakmu supaya seneng karo Kanjeng Nabi, sing nemen sampai bingung. Mergo seneng nemen, wong nek seneng saya bingung. Bingung piye? Ora krasa. Kama hamat kaya oleh bingung unta. Unta mlaku timik-timik kok iso buanter mergo mara Kanjeng Nabi. Ora krasa. Sampeyan sing seneng kaya unta gese piye? Sing sampai ora krasa. Maca selawat ping 100 gak krasa, ping 1000 gak krasa, ping 10.000 gak krasa. Gitu niku napa nggih kapan iki lagi maca 5 wae kok wis geder pancen kalah karo unta oh lagi maca selawatan ping 5 wae kok aras lempok era karuan kalah karo unta fahim taroban kama hamat wa illa kapan kamu ora iso kaya ngono kaya unta mau dikuse suwe sak dhuwure gak krasa senenge Kanjeng Nabi sampe selawatan akeh gak krasa fa innaka fi tariqil hubbi kadhib berarti awakmu muni seneng Kanjeng Nabi bodoh
bodoni muk cinta-cinta palsu. Dijak selawatan lagi setengah jam wis molat. Molat. Dijak selawatan wis ngontak ngantuk kesal. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Terus niku. Jadi mulo Allahumma ghris dadi donganipun Syekh Muhammad jaluk ati ditanduri seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Jadi niku keluargane Kanjeng Nabi luar biasa. Jadi Kanjeng Nabi sak keluargane niki sumbere barokah. Kudu gelem ngurmati keluargane Kanjeng Nabi. Kudu mbok Fatihai, gitu nggih. Jowo iki nyatane enak mergo jajalan tauhite marzuki. Engko fakiye sulamut Taufik Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Abdullah bin Husain bin Tahir niku sing ngarang sulamut Taufik wa pondok-pondok ngaji. Kiai-kiai Jawa ngalah berkah sulamut Taufik disarai kalian Mbah Kiai Nawawi Banten, gurune Mbah Hasyim. Gurune sinten? Mbah Kiai Nawawi Banten ngarang kitab sini Is'adur Rafiq sarae sulamut Taufik ngalah berkah dumateng habaib. Mulane wong Jawa iku nek isih pengin penak aja sampai wani-wani karo habaib, aja sampai wani ngenyek karo turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong kok wani-wani pedot jajalan wong mulane ana wong wani lho gak tau ngaji. Mula ngaji iki penting. Sampeyan ngerti jenenge Aqidatul Awam, ngerti jenenge sulamut Taufik iku sing gawe turunane Kanjeng Nabi. Turunane Kanjeng Nabi ku nek ngetan iku sing akeh Al Husaini. Kapan ngulon Al Hasan. Kulon iku ndi? Kulon iku Maroko, Aljazair. Iku jenenge kulon. Mulane Al Maghrib. Maghrib iku maknane kulon. Bahasa Arabe Maroko niku napa? Maghrib. Kadang wong Jawa macane Maghribi utawa Maghribi. Iku tegese Maroko kulon. Iku Al Hasan. Sing kata nek ngetan jenenge sing akeh Al Husaini. Nek Arab iku meloke timur ning tengah jenenge timur tengah. Kapan Indonesia ngetan meh jenenge timur sampai ngetan meh jenenge timur. Bener apa mboten? Mergo paling etan iku Indonesia. Arab timur tengah lho jajalan. Maroko sak mengulon Spanyol jenenge barat. Bener apa mboten? Niki. Kulon sing kathah Al Hasani. Wetan sing kathah Al Husaini. Sopo Al Husaini? Asqaf, Al Had Asqaf, Al Idrus bin Yahya. Sedaya niki. Niku napa jenenge? Apa jenenge? Al Husaini. Masyaallah. Dadi Habibidin mugi-mugi panjang umur, mugi-mugi sehat, sak diterusakan kalian zuriyah-zuriyahipun. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki sumber keberkahan niki. Riyen Habib atawi Al-Husaini awal sing agung nggih menika faqih muqaddam, diterusno muqaddam sani. Faqih muqaddam niki Habib Muhammad bin Ali Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kulo cilik diwarai bapak kulo dongane. Mulane kulo matur wau sumber berkah. Kiai jenenge Kiai Marzuki, mergo sayyide jenenge Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Canggah kulo jenenge Dahlan, mergo sayyide jenenge Ahmad Zaini Dahlan. Canggah kulo niku namine asline Karmani. Mbahipun Mbah Maimun, dadi Mbah Maimun bin Zubair bin Karmani. Ning dileh dadi sinten bin Dahlan. Dahlan iku habaib. Jenenge Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Mergo ngalap berkah. Dadi wong Jawa niku iso penak mergo ngalap berkah. Kitabe yo disarai kalih kiai-kiai Jawa. Salamu Taufik disarai kalian Mbah Kiai sinten Mbah Kiai Nawawi Banten. Kitabe yo diji ning Jawa. Ngoten iku aturane. Ning habaib dhewe luar biasa nggih ngurmati kali para ulama. Mulane apik kabeh contonipun sing ngarang
I'anatu Thalibin niku namine Bakri Sato. Sak dulur ngalim kabeh Bakri, Usman, kalian Umar. Sing Umar duwe murid Mbah Buyut kula, Mbah Mat Sarang. Niku diwarai donga sing marai Sayyid Umar Sato. Niku Mbah Ahmad Sarang. Sayyid Umar Sato. Nggih, niku sing ngajine geleme kitab matan. Mergo santri nek ngaji kon ngapalno. Niku Sayyid Sinten Umar Sato. Duwe dulur jenenge Utsman Sato sing gawe donga-donga ning sak Jawa-Jawa. Donga Rebo Wekasan, donga Ruwahan, donga akhir tahun silung kasiki, donga awal tahun niku sing gawe Sayyid Utsman. Di riwayat no kali murite jenenge Abdul Hamid Kudus. Wong Kudus ning Arab, ning Mekah jenenge Sayyid Abdul Hamid Kudus duwe karangan kitab sing dinggo cekelan jenenge Kanzun Najah was Surur fil Adiyah allati tasrakhus sudur. Dadi dungane ulan-ulan, ulan Muharram, ulan Rejab, ulan Sya'ban, Rebo wek kasan maca Yasin, gitu nggih. Niku sing marai Sayyid Umar, Sayyid Utsman Sato. Sato. Nggih, Sayyid Utsman Sato. Lah Sato iki jenenge ulama Mesir asline. Ning yo dienggo kalian Sayyid Utsman Umar Sato. Dadi saling menghur mati. Kaya ngoten iki luar biasa. Jadi alhamdulillah niki. Fakih mukodam kula cilik diken ngapalno dongane. Berarti kula niku apal donga pertama, kula niku apal donga ya dongane Allahumma qulna wal muslimin minas syaqawati ilas sa'adah wa minan nari ilal jannah. Niku Habib Fakih Mukodam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Sing paling mimpin pertama. Kedua nggih menika mbahipun Habib Bidin. Al Habib Abdurrahman Sekaf, Mbah Habib Bidin. Sekaf niki wali gede, gedene wali. Sampai khatam Quran niku sedina ping 8. Nek esuk sampai awan ping 4, nek bengi ping 4. Kok iso kaya ngono? Wong pancen wali gede. Sekaf umane mayoni paling dhuwur. Mulane luar biasa duwe putu-putu, duwe turunan agung-agung. Iso ngelompokno wong sak meneh akeh. Selawatan teng putih-putih rame. Niku Habib Bidin putune Habib Abdurrahman As-Sakaf. Nek kula sing pidhato tok ngoten sing ngrungokno mok wong pira gitu nggih. Mergo ana bibitin katut kramate. Alhamdulillah. Kok iso kaya ngono As-Sakaf? Tumpur Habib Abdurrahman As-Sakaf. Dawe Habib Abdurrahman As-Sakaf ingkang kula eling-eling, man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun. Wong kok ora tau wiridan kethek iku jenenge. Wong kok ora tau wiridan. Lan wong kudu sering wiridan. Niku Habib Abdurrahman suka wali gedhe diarani Muqaddam Sani. Gedhe dene wali. Berkahe nyebar teng donya, nyebar. Mulane kata-kata sing nyebarno teng donya niku habaib. Apa ketok, apa ora ketok. Ning sing akeh turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kathah. Lah sing kathah turunane Kanjeng Nabi niku ilmu batin. Nek sing gak turunane Kanjeng Nabi sing kathah ilmu zahir. Wong sing gawe nahwu sapa? Imam Sibawaih. Ora turunane Kanjeng Nabi. Sing gawe saiki nahwu. Sing gawe sing jenenge sorob balaghah mboten. Gitu nggih. Jenenge ilmu zahir. Nek ilmu batin sing terkenal putu-putune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu batin apa contone? Contoh sampean pengen ngalap berkah, wiridan sing mbok cekeli rotib hadat, wirdul latif. Gitu nggih. Rotib atos, manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, diba berjanji, tarekoh kabeh. Tarekoh Naqsabandi, Syadzili, tatak bengek. Iku sing akeh turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ilmu napa niki? Ilmu napa? Batin. Mulane sampe koyo ngene.
Wibate ilmu batin banget bersih turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Mila wali ghairillahi ma qasadu wa ma'al qur'ani fi qarani fahumul qaumul ladzina hudu wa bifadlillahi qad sa'idu wali ghairillahi ma qasadu wa ma'al qur'ani fi qarani. Niki niku sausipun Hayy Abdurrahman duwe putra wali gede loro ben ngerti sithik niki sekedhik malih niki mun dalu bebeh pun cekap sungkan kula pun ngoten mawon habibe nyambung mungkin mawon kita keloberan berkahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekap senaten atur kula nyuwun ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan jazakallah ahsan jazak, jazakallah khair. Mugi-mugi apa yang beliau sampaikan tadi menjadikan kita semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mugi-mugi dadosaken panjenengan dan kita sedaya semakin mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan mudah-mudahan beliau Gus Rojih mudah-mudahan sehat wal afiah panjang umur, diberikan kesehatan zahiran wa batinan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk terus bisa membimbing kita, mengajak kita, dan menularkan ilmunya kepada kita untuk semakin dekat dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbal alamin. Intine daluniki beliau menyampaikan dengan semua yang hadir malam hari ini ngatah-ngatahi syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak syukur apa yang telah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala selama ini, dan jangan terlalu banyak menghitung dan menilai nikmat yang diterima oleh orang lain. Karena belum tentu nikmat yang diterima oleh orang lain kalau diberikan kepada kita menjadikan kita semakin syukur kepada Allah, belum tentu. Apa yang ada, nopo sing jenengan gadah saat ini, syukuri, insyaallah nikmat kita akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya rabbal alamin.